saking nama sinandi ing purwaning gatra. Oh, wah iki ketanggur piyayi sing serawung banget yang kasusastran. Kathik, Nduk, ngarep ki ora ana judule tembang, ning ndelok dong dinge swara iki genah tembang, Nduk. Oh, nonton bentuke iki mestine tembang iki. Wah, Asmarandana insyaallah kuwi. Asmarandana. Pelok 5 Mas Dar. Nggih. Daryanto. Ha iya. Ki mahasiswa isi Surakarta. Oh iya. Leren rabi sik. Oh iya. Tembangke dhewe. Ya. Kok tibake jajan wedang nunut kowe. Lha ya. Pindha sangsang angopati antuk tumete sing tirta. Ya. Keturutan idamane pinanggih kadang priyangga araharja ing pagelaran angayahi karya luhur dilagokke sih Nduk nglaluri Jawi budaya Dihayu tampil Nduk Ijen Dihayu Krisnawati. Iki mau Sandiasmo Mbak Ayu. Sampeyan ngerti Sandiasmo? Mboten. Heeh. Ya ngono lho apik. Lek ora ngerti langsung mboten. Sandiasmo, sandi iki ora terang-terangan asma iki jeneng. Asma ya asmane piyayi sing gawe tembang. Gajal. Ya, sampeyan maca iki. Sampeyan maca sing digaris ngarep dhewe kuwi nek diwaca mandhap piye? Gajal. Tak disiki. PAK huruf ngarep dhewe sing digarisi ngesor lho Nduk. P. Heeh terus medun. PA pripun Pak? Heeh. Pak, iki lek diwaca medun kan Pak. Tak wehi dalan. PAK iki lek diwaca kan Pak. Pak, nggih. Heeh, terus ngesore Peran. Lah iya ya kuwi sing gawe tembang Asmarandana, asmane Pak Pran disisipke liwat tembang Asmarandana kuwi jenenge Sandiasmo. Nggih. Nggih. Ngono ya Dik ya? Nggih. Heeh. Ya, caket. Bacetke. Hiburan? Hiburan nama Nano Neko
nek mau nembang nyurungi Rama ini kerasa Nduk. Nggih. Atine urung wayahe wis diangkat terus ndisiki ngono ijane ya kerasa. Nggih, kraos. Rasane piye rasane? Ndisiki ngono piye rasane? Nggih. Nganu mboten keweco ngoten. Mergo ndisiki ngene ya. Lah mboten pas kok. Oh. Kerasa ya. Iramane niku lho, Pak. Iramane niku. Jane apik-apike wong ora kaya nek prasaja ngono, Nduk. Dadi apa eneke ngono. Nggih. Wong yang ngomong so enek Nduk, kleru ndak gelem ngakoni klerune, bareng ngene. Mbulet ae ngono kuwi. Nunjang irama ya kerasa ya, Nduk. Nggih. Nggih. Ning ya ora mutung ya, Nduk. Mboten kula ajar teng mriki. Ya ning dalan kene. Nggih. Ajar nggih diamplopi lho. Prange penak to? Ajar diamplopi ya. Kurang piye, Nduk? Napa nih? Amplope kurang? Mboten. Tak kira nek kurang. Yes, apik, sederhana prasaja apa anane. Tak pujekne awakmu pangga sehat. Amin. Muga-muga ora lara. Nggih, amin. Pikirane ditata aja terlalu nglandeng. Nggih. Nek nglandeng lemu mikir lek kesel kantentane njur ta. Terus pendarahan ning liwat irung. Kuwi kan biyen ta nduk ngono kuwi. Nggih, ketien. Oh, ket bocah ngono. Nggih, lahir ngoten pun nganu ngoten niku. Oh. Maksudnya lek kesel. Oh, lek kesel. Nek ora kesel jane ya ora ya. Mboten. Apa mau mikir banget ngono jane ya ora apa-apa. Piye? Piye apa? Eneng gandeng cenenge. Mboten. Mas Andra niku lho macok-macokne opo lho. Iya ngono. Lah iya. Lah tak ijapi apa piye? Lho, napa to? Napa to? Lek napa to karo guyu ngono iki sajane ana harapan lho. Biasane ora nulur mendeleng serius abang ireng. Kok panggah kleru wae. Lah iya kuwi. Anake Danang. Lah iya. Makasih. Ki engko pamundhute dipinangkani Pak Pran ya kuwi Sinom Marijata ya. Terus penjane Pak Dibawa kepareng ngarsake Slendang Sutra Kuning. Menika katur ingkang sami kepareng pinarak amriksani pagelaran ringgit. Ing dalu menika sugeng amriksani. Mugi sedaya tinebihna saking Rumeda lan cinaketna dhateng ing Karaharjan. Amin. Sutra Kuning ya. Kinduk saking Pak Surata garis miring Bu Yayu Wonorejo wandhe ngajeng peken lho daya. Aku sing tak apali mek ngarepe gadian kuwi. Ki kepareng paring dawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng panjenengan Ki Dalang Haji Sukuron Swanda wonten ing pentas pagelaran. Dalu menika kula badhe nyuwun gending campur sari judulipun Pak Parno. Nawala menika saking kula Pak Surata Bu Yayu wandhe ngajeng peken Lodaya Wonorejo. Gending menika katujukaken dumateng pelanggan kula. Matur nuwun. Mugi Pak Dalang pinaringana sehat-sehat wal afiat. Amin. Iya. Isih-isih. Lah iki ta wonge teko iki. Bibit Sumiati. Aku lek karo Yu Bibit Sumiati iki ya Allah pawakane lho. Pawakane. Mlengko modele. Assalamualaikum Pak Haji. Nggih.
Kula nyuwun anting-anting lara tresna keperanan Pak Disimen kalian mendem kangen. Saking kula Bibit Sumiati, warung kopi Jengglong Ludaya harus dilayani lho Pak Ji. Nggih. Ansamane. Nggih, sing penting wonten pancenipun Bu jarakan dalu menika witipun. Lho la iki. Iki. Mas, aku Nurdin Wijaya. Yun gending, rondo nunut, pangkur jenggleng, utut manggung, karo lurek-lurek, lurik-lurik. Nggih, aku jane kangen banget no. Suwe ora kesupi narak menyang Karangjati. Ayo, pepeling. Saking kula Pak Man, mie ayam Solo, Etan Terminal Ludaya. Pak Man, pepiling sing dikersake. Wah iya, nggih kula pinanggani. Mangke dipun terusaken sholawat badar. Mie ayam Solo. Sembadani Sindru Songo. Iya. Ngoyak mangsa bujung wanci. Iso sembodo liya-liyane. 10 menit lho. Gugure Salya Sengkuni Duryudana. Iya. Lah iya. Kaya nek piyayi ngersake lakon Banjaran Bratayuda. Nah lha ya kuwi. Ya. Yoga nabuh serempek kaya ngono sampak kaya ngono dindekne iso ndak gelem. Gek piye. Papeling, ya. Sapa sing nyuwara? Piye? Sing nyuwara sapa di antara waranggana aja kabeh salah sitok. Mbak Susi. Nah, ya, Yesus. Tampil ke depan dalam lagunya Pepeling. Anggitanipun Yen Raka Mas Haji Anom Surata ing Surakarta Diningrat. Dados.
Nuwun. Pepeling. Aduh. Mujudke lagu yang bernafaskan agamis. Wis aturke. Lah iki keparang nusul do saka Blitar, Nduk. Sapa? Ayam goreng Sri Kandi ning Slindru Songo ya, Nok. Wah iya. Kula saking Pak Sutanto, Pak Haji, alamatipun Jalan Veteran Ploso Kerep Blitar. Keparang kula matur, kula buka malih ayam goreng wonten Jalan Cakraning Ngerat Sentul Blitar. Wedine gending menika kagem yanipun Pak Bawa CS. Pak Wo Kalipang, Pak Ugi, sak kanca kancane. Tak bawanane dhewe. Wah, luar biasa iki. Sugeng dalu. Mliki konjo Bapak Sogi. Ora keri Pak Debowo ing kalipang papan niki Sumarambah marang Pak Wo tansah eling ayam goreng tansah eling oh he oh he oh samyom dali lerak dadet wilating kodo dayi wangkung manguncang niti
Menjang sangat cimicil atinya medali uwus. Kowe ora iso polah. Kowe ora iso bangga. Anoman. Pahlawan kepadangan kowe. Bebantu marang Nyai Kanastren. Anjlok saka pelangitan dhuwur. Ora to. Kowe kuwi sapa? Araden Wikata. Peranganing Kurawa. Ya, pancen ngono. Ora pantes ditiru wong wadon kendho kembeni. Semar Tumukapati pungkasane malah ngledak marang Paman Sengkuni. Ngomong diatur. Nyatane pancen kaya mengkono. Kowe kuwi diawoni mripatmu. Sapa? Manut cekel cemplune krangkengan nggo pameran. Aja waton muni, aja waton ngucap. Yen aku sung pambiyantu marang panjenengan Nyai Kanastren Kaprabawan. Yai Semar iki guruku. Mesti wae aku melu-melu temandang jurune panjenengan nemu beda. Takoni nalari piye, dasare apa ing atase Yai Semar dinyatakake dikubur ana negara Sina. Nang malah salah gawe, malah salah karep. Ora kakean pengucap manut kondo. Ayo nek pancen kowe wong pinunjul. Ketokno punjulmu ana ngendi? Nek pancen kowe wong pinunjul ketokno punjulmu ana ngendi? Mandar kurang-kurang begjane aku ora ngedeni kowe. Nek kowe nekat wani karo aku, kowe ora menangi lingedus Mbah Pradah sok ngarep. Lho lho. Raimu omong apa kowe? Gunemamu medeni. Tangan darat pener dodok. Ora jepat igamu derajat apa?
Kowe dingkek parat. Wek. Oh. Tabuhe ora ngatos celing peking jane sing pas. Petit peking. Ganti petit peking ya. Ayo tangi. Iya. Hu hu. Panggah kok apus ya. Petite peking ya siji cilik lho. Ting taun. Oh, oh. Hei. Banter. Hey! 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 Ditya ngalengka aji panguripe kabeh bala araning lata waos adi yen ana mati ing palagan mungkulana waos adi rasane sak sengokan mesa mrujut dulek tenan
arep takon bandingne Semar karo aku ceondi lewean. Lek maksa Anoman anjlok kok plangitan. Sono tenan. Angger Karna nggih namung jenengan wajib mikut pun senggono. Geger tenan. Oh, kecekel tenan. Aku sowan ngawongga. Tega iki wong piye? Wayah sidang paripurna Angger Karna ora ngetok iki. Mangga wong penting alah ora ngawis tinggal. Sulaya rembug geger Anoman wani nyandak awakku disabetke nyang kaca. Kaca kandele 5 cm. Prowok Puyuhar. Duh karepe dhewe. Sowan menyang Ngawangga, Angger Karna, kula ingkang sowan, Nger. Angger Karna, Anoman nyumbari jenengan. Aja mung kura sing rocah. Ayo Prabu Karna kon maju rene, ngoten sumbaripun. Angger. Ora ning swara ora barang. Yo. Lah kaya mendhoku kok nganti kliwat ukuran. Lha iki ora ya bel, iki nek disenggol jero kono mesti nyuwara. Mendhoku kali ram tenan lah. Nah iki nggen putih sing njorok nyang ngarep. Mentil iki lek disenggol mesti keri kabeh kon. Muni tegese muni. Piye? Masa titiane ning dalem. Titiane ning dalem ora ana tindak nitih apa. Pijet meneh rada seru. Iya. Tuh arepe dhewe. Awanci kaget enjang asakare ngangubung. Wanci didi wancenipun mangsa didi mangsanipun kapeksa kula pun paman awani ngwungu anggen sing andika Nindra pangapunten nggih nggih men dados menapa
Nek pancen wigatos kula pun matur to, Man. Nek pancen wigati banget, monggo sak mangsa-mangsa kula dipun timbali nderek. Nggih. Wonten perkawis menapa? Nggih. Sak awan wau pasulayan mboten kenging dipun bendung. Angger kok mboten tindak. Mboten. Ingkang dipun rembak menika mboten glandang raos. Rapat-rapat, sidang-sidang. Rembukan-rembukan nek ingkang badhe dipun rampungaken. Barang ingkang ngungkul, ingkang badhe dipun toyakaken perkara sepele. Oh, dicairkan. Ya pun nanti ya mendung iso diuyone iki piye. Dicairkan, nggih. Ya wita. Ana meng rembug perkara Semar ta. Jawi. Manah kula kirang pitaya, kula mboten ngandel yen to ingkang jan kubur niyektasipun Semar. Ampun to. Kula ingkang Sumerep piyambak. Sampeyan dereng lair kula sampun wonten. Jenengan dereng dewasa kula pun nyengkuni. Jawi, njenengan kelingan nalika kula ditapuki Gandamana mboten lha nggih. Kula ni wareg kalian lelampahan, tuwuk kalian kahanan. Mila saking menika nek njenengan mboten pitados saged kemawon nanging ingkang ngupakara menika kula. Lajeng bojonipun dumugi mriki. Nyai Kanastren nggih. Lah mesine pancen ya kuwi sing wedok nek upami to nanjaken ngabaraken piye kan nggih memper kemawon. Nggih. Angger Duyudana mboten kepareng manggi. Lho langsung nyurung kula. Kabaripun yang Bisma rawuh malah ngentahi. Lha ngentahi kados pundi? Lah pripun? Telung dinane niku wau dalu to wae. Nggih, ajeng tayupan to. Nggih, mboten sida. Lho, lah kok mboten sida sebabipun menapa? Warangganane blas mboten enten sing dugi. Lho, lah napa mboten butuh duit? Kurang ngajar. Kali Eyang Bisma ni 19 pun diopahi kabeh 300 ngoten. Ya ndak teko lho. Gamelan iki ditabuh kaya murup-murupane blas mboten enten sindene. Pun mboten kena diitung ning lulung lem niku jenenge bolah kenure sing nggih nyangga bunang niki gantos ping 7 le pedhot. Panggah mboten dumugeni. Kanastren semunipun cara macan metu saka krangkingan. Kok saged? Semerep kula nih lho nggih. Payah kula diulang. Masyaallah. Kula mlajeng nih sikil kula digandoli sikil kula. Lah kula mbrosot suwal kula sing cepot. Payah. Kula mlajeng niku mriku luwih rikat. Panjenengan kulinane Saba Sabin. Mboten aneh nek playune lakune sentosa. Kula ni ajeng diperkosa. Lho sampean mrene jaler? Nggih, ngenten mawon wong wedok merkosa wong lanang. Kok dumugi semanten? Tiyang estri sakmenika nggih kok ngoten niku. Mulane kula jane pun samar-samar nggih. Wong wedok iki ketinggal mawon. Linggo celenet ngesne kula mboten kedhep. Kula tinggal tilem lho dipun tunggu. No wembang ilir-ilir rumangsane damar wulan ya. Ilar-ilir. Payayu surao mah meneng ae. Iki lho piye ta ya. Niki mengke nek mboten jenengan sing jumangkah. Mboten rampung-rampung. Kanastren ini ta. Sampeyan ajeng ngedu kula, mboten ngoten. Anoman tumut. Lho, tumut nggih, muni sing ora-ora. Ayo Kurawa, aja mong kowe klebu sengkuni. Endi Basukarna kon maju rene. Nyododo dijodoh kurang ajar.
ora karo-karanku. Wis lho Raja Mak. Lalakon sewengi kaya dene nyambut gawe sesasi utuh. Ngono isih kabarung gandane lisah jebat kasturi. Inggih. Kowe nyumbari aku, Pak? Sumbar napa? Kowe wani karo Kurawa? Kula mboten wani lan para Kurawa ingkang kula waneni kelakuane. Kurawa lupute apa? Penyanipun Nyai Kanastren. Wis ora. Dumugi mriki nanjaken. Lho kok iso Kurawa wong Astina sing ngrumpaka ngupakara sedanipun Ki Semar niki ngangge nalar pundi? Sedaya mboten wonten ingkang paring jawaban. Lajeng penyanipun Nyai Kanastren menika dipun sasmitani kalian Gusti Pati Sengguni pinterih mlebet dhateng papan anggenipun nyambut damel lumadi dhateng betanipun para dasih. Kori dipun kancing. Saka njaba nglebet. Terus nang jero kono, lha nggih Gusti Pati Sengguni kalian penyanipun Nyai Kanastren menika. Masih jalan mboten apal. Lagak lagu lagon lagianipun, yanipun Nyai Kanastren rimo ngaten ginamboten purun. Kowe krungu. Mireng mawon kula wonten nginggil ngaten. Kula tokne mawon. Kok nganti niki mengke jamah kehormatan. Kula mboten wigih ringo-ringo. Sampun lebetaken balsem pitung adah. Telung sasi luwih medhi sambat aduh balsem. Benere piye benere? Leresipun nggih Sengguni badhe jamah kehormatanipun panjenenganipun Nyai Kanastren. Rumangsane iki piye? Oh dianggep wanita pelanyan ki mawon. Mboten sranta kula mandhap. Lajeng panjenenganipun Nyai Kanastren kula singgiraken, Sengguni kula rayu, kula candhak sukunipun kula keplaken dhateng kaca puyur. Lah aku lek nesuke biasane sing remek lemari. Oh, benten menika, benten. Aku iki kan biyen man, nek karo Gustimu Surtikanti lek kon mara tangan ki moh. Gelem-gelem nek kadung kepepet ya ora murung ya di sikil di tangan ki musuhe lemari. Ingkang mundhut nggih jenengan. Tuh. Oh, lagi elokipun mriku. Dadi Nyai Kanastren ora mrekoso Pati Sengguni. Lho. Napa dipun rawaken? Biyen pitarak ruyen. Mbangiro. Monggo Nyai, monggo. Monggo pitarak. Pejabat Ngastina ni racake kelakuane napa kados ngoten niku. Lho, sampean aja ngono nyi, aja ngono. Ora kabeh nyi. Ya mung siji loro mengkono wae. Kok ora gelem ngilo apa piye, ora nyawang apa piye. Golek penggawean angele ora jamak. Direwangi nyogok nganggo dhuwit pirang atus yuta. Kala mangsa mbok tekan kasembadan. Lah kok wekasane bareng wis kelakon dadi pepatih kelakuane kok ngoten. Kula diglondang-glendeng, kula diglandang-glandang. Rumangsane apa dikira wanita pelanyan. Mameraken jaleranipun menapa ya dikira aku gumun. Tapi ngaten kados pundi? Pangapura ya Nyi, sing kelakuane lek pancen rombong aku nyumanggaaken kados pundi keparingipun. Semono anuman nggonmu weh pitulungan marang aku, Nyai. Mboten perlu panjenengan lajeng matur nuwun. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos wonten dawuh matur nuwun. Dereng paja-paja timbang anggen labu-labet dhateng Ki Semar. Krana kula saged kados mekaten kula wau awit sang labu-labetipun Ki Semar nalika alam Guntarayana. Mokal kula sagedipun mangertosi dening Gusti Prabu Rama yen to tanpa lantaran Ki Semar. Rampung Guntarayana manjing Guntara Sabda. Panjenenganipun Nyai Semar terus mboten kendel anggenipun kula wentah kapribaden dhateng kula Nyai menika sampun mujudaken kewajiban menggahipun Anoman. Ya mungkin nganti panjenengan Kyai Semar Seda tenan.
ya ora ketemu nalar ning gone Sumare ana Ngastina. Lah nggih, kula piyambak ngumpul bab menika. Ayo tisep pekabaran iki nggih Nyai. Sendengar jenengan nggih ajeng diperkosa kalian Nyai Kanasren. Anoman nggih kurang ajar kali sampean. Paman Senguni lepat nyuwun pangasum paman. Menapa nggih kados undi? Mangrungokne nggih. Sampean kelakuane kaya kirik. Kemuntakan. Arep tak kampleng raine iki le omong bener. Munio keponakan. Sik. Sapa iki? Sajak untune kok kocak. Sajake kok nggih mangan lara. Cobi mang mriki kula deloke. Oh, tukang untu ya jae. Nek musuh dokter kala mangsa sok ra diawis mergo dokter ki sekolahe pancen ya dhuwur. Nek musuh kula Resi Mandraguna, kula saged cobi mbiyen teng mriki. Kemu, sik ta susukon kemu lah. Kula tingalane mboten napa-napa. Untu sampeyan kocak, mboten harus kocak. Lho. Kocak kok harus iki. Sampeyan jenenge sapa? Resi Mandraguna. Gong pira? 21. Nojleng blaku tung det tetak tung tak ding blak tetak tung tak gentung det. Ampean pejabat kok kentuk ngono. Kabeh kok renek sing ngelem aku. Mandraguna. Patih Sengkuni, Patih Ngastina. Ajake wong pinter bae. Ngerti asal mulaku. Sampeyan asline dudu wong kene, asline wong kono. Loso Jenar Sabrang. Bener. Weruh jenenge wong tuaku. Wong tuane sampeyan jenenge Prabu Kestawa. Sampeyan roh jenenge ibuku? Roh mawon. Ibuku jenenge sapa? Dewi Kesru. Ayo nggih mboten. Welewetes. Pinter ngono iki. Aku ki asline anake bapakku Prabu Kestawa apa dudu? Senek sampeyan asline anak gendruwo. Nggih. Omonge kon macak. Sampeyan biyen ibuke gampang kedanan karo wong lanang Dewi Kesru. Ora weruh sangkane lelakon nenek calanang baguse kegila-gila. Dewi Kesru kegiwang pekasane njur katut pirang-pirang sasi. Ora weruh sangkane lelakon suwe-suwe apa iki panggah badar. Iya 2 dina 3 dina sasi panggah apik ning suwe-suwe mesti ketok asline. Badar jeneng wujud Gandarwa sing jenenge Gandarwa Sutibar. Gandarwa Sutibar. Nggih, enek lakon laire Sengkuni ning nggih enten. Kapan dilakoni? Mboten enten wong njaluk ditawani mrene gedhe, mboten lek niku kula. Mboten lek lakone laire Sengkuni. Ambeyane asline mula jenenge Suman, kok diarani Suman. Napsune siluman. Mula sampeyan iki kondang kelakuane elek. Sapa lho sing ora ditatoni? Sapa sing mboten manggahe gelo? Iya. Pinter temen. Nggih, sampeyan ditapuki wong tabrake kaca perkara wong wedok. Ha lek gelem monggo, lek ora gelem mosok dipeksa-peksa. Nggih ta? Gek sing jeneng Kanastren iki ya iso umure ya saurane ya yunah lah.
Umur lho kuwi. Kaya ora nek sing enom lho. Lek sampean mboten dhuwit nggih ngondol ndak duwe dhuwit. Kula wae napa pripun lho. Aja. Aja ndak arep apa piye? Aja saiki. Aja saiki. Amangmu kaya sluman-slumun kok ngono. Mandraguna. Nggih. Kowe wani karo Anoman. Nek wani sampean badhe maringi bebungah napa? Tak lingguhke pujangga kraton Ngastina. Mang minggir ra cocok sampean aja takon betot ilat sampean. Jenenge Anoman. Masa Anoman. Saka Kendari Sada. Pacakane pandhita ning kaya pendhita manca. Aku Resi Mandraguna. Mandraguna. Ya, Mandraguna. Aku jagone Sengkuni. Aku bakal diangkat nujum Ngastina. Ning syaraté kudu iso mateni kowe. Lho. Kowe iki pandhita mapane dipundi lan ditata, dipundi ilmu batine ditata sulah bawani. Yogine tumindakmu mengkang saka pernatan becik agama, becik negara. Aku ora urus agama, ora urus negara. Aku iki kepinteren wong. Iki nek randang duwe omah aku blai. Saka pinterku iki wekasane ora kelingan arung gablek omah. Mula iki mumpung ana sing nawani aku, iki bakal tak tanjakke ning panjaluke dudu dhuwit, penjaluke patimu. Maju nek pancen sembodo. Oh, kabur dening aku. Langgam Indonesiaku ngrembug perkara negarane dhewe Mas Gareng. Oh, ngono. Nggih, iya to, Gong. Salah. Apa? Dagelan telu lho seragame wis ra padha lah. Ketok men lek kowe terdiri dadi berapa rombongan lah. Iki jenenge Bhinneka Tunggal Ika ngono lho. Mas Gareng celanane karo ora padha, aku karo kowe ya ora padha, namun satu napas ngono, Gong. Beda kuwi indah,
Beda kuwi seni, ning sementing tujuane satu, ora sah jomplang-jomplang meja. Disawang saru, wakil rakyat on jomplang meja bareng. Malah enek sing mimpin ibu sing mimpin rapat malah diambung. Sing ngambung aku. Nggih. Dangkro kamu. Ya, Ndek. Nano. Subur makmur banyu mancur andayane dukul kaget nendur ya iku Indonesiaku umbul telaga langgam Indonesiaku ya awon-awon karya kula piyambak sekanca Mas ngregenge kahanan melu-melu nguwatake rasa nguwatake jiwa dalam rangka padha melu ndarbeni Indonesia.